sambal telur mata sapi dan rebusan pucuk ubi. Hey guys, assalamualaikum. Bertemu lagi dengan konten-kontenku. Apa nih mek ora konten-konten masak ya guys. Lah ceritane nok kene iki aku ape nyambel telur mata sapi terus ape nggodhog dong telo ya guys. Untuk dong telone nok kene iki aku njipuk saka pinggir omah alias gratis ya guys. Lanjut nok kene iki aku ape gawe bumbu sambel endog ya iki mek ana bawang, brambang, lombok, micin, uyah terus diulek ngasih lembut. Lah iki tak tinggal ngulek bumbu kok yo wis medhok iki dong telone guys. Dong telone wis tak angkat terus tak tirisno. Lanjut nang kene iki aku ape goreng endog telur mata sapi. Yo koyo ngene iki prosese guys. Iki tak ceploki siji-siji tak gawe telur mata sapi. Nah, nang kene iki aku mau tuku endog iku sekilo mek ora setengah kilo. Iki mantuk 8 regane 16.000 yo guys. Endog 8 iki mau tak ceplok mata sapi kabeh yo guys. Ape tak goreng tak swambel ngono koyo eko enak udan-udan mangan sing pedes-pedes. Goreng endoke wis bar, lanjut no kene iki aku kosrang-kasrang iki sambel yo guys. Iki ambune nyegerak tekan irung. Terus iki tak imboi gula saithik ben ono legi-legine yo guys. Terus no kene iki sing nak cuweke iki makan ono sisa sambele. Dadine iki tak cemplungno tak koreti ambil banyu ben nyemek-nyemek. Lah nek bumbune wis medhok lanjut nek kene iki dilebokno iki telur mata sapine tapi nglebokno alon-alon yo guys terus diwolak-walik. Ojo ngasih apa jenenge endoke ngasih ajur pokoke alon-alon. Lan alhamdulillah iki menune wis mateng kabeh kari ngemplak-emploke.